Jak lunga Bu Joko. Sik tampiran. Bu. Bu. Ya Bu Joko ilah suwene rae ram. Bu. Telepone sik. Halo Bu, ning ngarepan pisan. Ya, tak enten jasa suwe lah dandananmu. Aku nganggo anu iki, nganggo jilbab ayu lek tuku ndek ning Olivia. Yo no, tetep arek numpak mobil e. Ya. Ya tak enten ngarepan ya, Bu. Encanan kok suwine. Iki lho Mbak, aku nganggo ayu ndek nek sing ngomong, "Nggo jilbab kok turut kebon." Lah kowe iki piye to? Bodho apa piye? Wong nyeto mae iki cerak kebon. Kok kon nganggo ning kamar jenenge jilbab apik ya dipamerke. Yo numpak montor kae opo ya? Jenenge jilbab ya iso dienggo ning kamar iso dipamerke. Lah kok iso? Lah mergone ngopo? Ben ibu-ibu do ngerti nek dengan harga ekonomis kowe iso entuk jilbab sing kualitasé premium, bahane nyaman dienggo, investasi dienggo kowe. Ora golek murah terus. Lah kowe nek seneng delikno, nek aku senenge tak pamerke ben wong ngerti. Ya ora? Lho, dadi kancamu ki gen naik level. WRT Joko kaya aku mergane apa jilbabku ki ngikuti lho latano apik ra ya Bu asa kesusu heeh ya iki jenenge Ayu heeh karo ngontene heeh ya wis ya jenenge Ayu werna anyar rose pink ngarepe nek payet mburine nganggo kancing wis ngerti ya Ayu tak anteni ngarepan ya Bu. Yo